Assalamualaikum Muhammad. Ngantuk mboten iki? Wis luwih gak dah jawatane ja. Oh, wetenge. Wis tok. Lah urung mulai wis luwih wetenge. Ya tak jelas titik masalah Isra Mi'raj. Alhamdulillah Isra Mi'raj. Isra niku perjalanan antara Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Nek Mi'raj perjalanan Masjidil Aqsa nuju langit Sabtu sampai ke Sidratul Muntaha. Umur pinten to Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku? Umur pinten Buyun? Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj niku umur 51 tahun. Dalam rangka napa? Kanjeng Nabi niku lara ati nek susah banget. 57 niku 51 susah banget. Susah napa sebabe? Siji, ditinggal sedo garwane sing tercinta yaiku Siti Khadijah. Garwa sing pertama sing paling dicintai, Siti Khadijah. Saged anu Bu nggih, jenengan niku nek sampai kelangan bojo susah mboten Bu? Susah banget. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Sing nomor kalih ditinggal pamane Abu Thalib niku, paman tercinta sing belani Nabi enten kesusahan enten perlawan Qabil Quraisy niku Abu Thalib niku nggih sedo susah. Jadi pada waktu niku atine Kanjeng Nabi ora terukur susahe. Kanggo menghibur sekaligus nampa wahyu salima waktu niku Gusti Allah manggil langsung. Para malaikat malaikat Jibril mudhun ing kota Mekah, Masjidil Haram nemui Kanjeng Nabi. Enten peristiwa sangat mengagumkan. Napa niku saderenge Kanjeng Nabi diisroke niku Kanjeng Nabi dibedah, dioperasi dodone. Apa Dil? Kanjeng Nabi diapake? Dioperasi, dibelah dodone. Dodone dibelah, diresiki karo banyu Zam-Zam. Mergo sing ngoperasi malaikat Jibril. Wis ora usah medis kaya saiki. Wis rasa gawe pati rasa barang mboten malaikat Jibril dibedah dodone diresiki karo alim saja terus seketika langsung pulih neh. Kanggo napa? Nyuceni atine Kanjeng Nabi ben ilang saka penyakit hati. Penyakit hati niku napa manto? Iri, dengki, sombong, takabur, ujub, riya, syirik, tukang rasa-rasan, ghibah, diumbah diresik saka atine Kanjeng Nabi. Lagi diarah Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Numpak apa cah? Ngerti rupane buruk? Buruk iku kaya jaran. Buruk iku kaya jaran, dibayangke nggih. Buruk iku kaya jaran, duwe suwiwi loro. Wajahe wong wadon, bisa dibayangke. Wajahe wong wadon duwe suwiwi. Nek mencolot pisan sak langkah niku padha karo sak adohe pandangan mata. Jenengan mirsani sak adohe mripat jenengan niku sak langkahe buruk. Bisa dibayangkan nggih. Masjidil Aqsa sampai Masjidil Haram Masjidil Aqsa niku jarake 1500 kilo. Cara numpak untana 40 dina. Cara numpak unta. Niku napa numpak buruk cepet. 40 dina nek numpak unta mlaku numpak unta biasane. Normal manual dengan kendaraan wis ora enek pesawat ya ora enek zaman Kanjeng Nabi ya. Ning enek kendaraan canggih yaiku buruk. Enten peristiwa nalika perjalanan niku. Kanjeng Nabi diweruhi, ya dirungokke. Diweruhi suatu golongan cah. Enek wong kuwi nandur. Begitu nandur
ditinggal diluk ngencepi wineh enek wong kuwi nandur, begitu nandur ditinggal diluk ngencepi wineh seketika panen. Misale Nafisa nandur pari saencepan dincepi sebelah sing pari setoke wis panen. Niku ngan merlambangno napa tangkone malaikat Jibril? Tandane napa ya Jibril? Duh Gusti Kanjeng Nabi, niku tandate kawulane umat panjenengan sing gelem sedekah. Nek jenengan gelem sedekah cah, nek karo kancane awehan loman awet karo kancane padha karo besok buk panen ning akhirat. Ya dipanen ning donya oleh kebagusan, panen ning akhirat oleh ganjaran pertolongane Gusti Allah. Lagi nandur langsung panen, nandur langsung panen. Niku tandane wong mate Kanjeng Nabi sing gelem sedekah sedekah. Enek malih mlaku malih sak jangka malih Kanjeng Nabi ku ambu wangi. Enek lemah ambune wangi, sang semerbele wangi banget Kanjeng Nabi sampai kesemsem. Tandane napa ya Jibril niki? Tandane umate Kanjeng panjenengan sing duwe iman takwane, tauhide kuat, ibadah marang Gusti Allah. Dhek gak gelem nglakoni maksiat mergo apa? Wedi karo Gusti Allah. Dosa sing paling ringan iku napa, Bu? Dosa sing paling ringan apa? Gibah. Nggih. Peringan gak krasa ning nglakoni dosa begitu kemutan eling Gusti Allah dan ditinggalke. Nah, dosa sing gak sampai nglalekake dhewe napa cah sing nom-nom iki? Apa sa? Apa lho? Cah sekolah golek ilmu aja pisan-pisan pacaran. Rungokke ilmumu gak barokah. Kok Raffi saiki pacaran besok bojone elek. Napa nek wedi karo Gusti Allah kelingan, wedi karo Gusti Allah besok kuburane ambune wangi. Pamela kuburane saran makan para wali ambune wangi mergo tauhide kuat, imane kuat. Saged diwastani nggih siji. Nek wong bener jejeg karo Gusti Allah kuburane gondone wangi. Mlakune sak jangka meneh. Yaiku anek wong kuwi mukuli sirahe dhewe. Cara wong Jawa ngepruki sirahe dhewe. Begitu ajur pulineh dikepruki neh ajur pulineh. Saged dibayangke Bu nggih. Wong niku sekabeh golongan berarti akeh gak istok loro tok akeh. Mecahe ngepruki sirahe dhewe pecah. Pulih neh pecah neh, pulih neh terus ngoten terus. Niku napa ya Jibril? Niku umate Kanjeng Nabi yaiku sing gampang no males nglakoni salat. Ya sing wis balik iki kok kowe males nglakoni salat, besok kuat karo nyiksa sirahe dhewe ning neraka ngono kuwi. Sing wis balik-balik iki. Sing wis balik nggih. Aja lali. Emang subuhan jam berapa? Oh jam 5 ya, pokoknya setelah subuh. Iya. Cah lanang, bukan cah lanang ki. Cah lanang ketok ganteng, bagus nek nglakoni salat subuh. Jika salat subuh mboten, aduh orang ganteng berarti. Cah wedok ya ngono. Ketok ayu tenanan, ayu lahir batin nek nglakoni salat subuh. Wis subuhan jam pira, Ji? Setengah 5 P, alhamdulillah. Salat subuh sing penting. Lakoni salat subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nek arasaken salat besok padha nyiksa awake dhewe ngepruki mecahe sirahe dhewe. Sampai kapan? Sampai dosa entek. Iya. Wis ngaji menang hati to. Besok nek sampai mampir ning neraka sak suwi-suwine sak sedile berpirang ewu tahun. 7.000 tahun mesti 7.000 tahun cah ning neraka besok.
ya bayang nih saya mlebu neraka 7.000 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya mlebu neraka 7.000 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ene malih golongan kuwi mangan wohe utawa wit sing akeh rine. Buah tapi ritok dipangani, buah ritok dipangani dhewe. Kuwi tandane napa ya Jibril? Mertandane umate Kanjeng Nabi sing duwe rasa sifat pelit medit. Ayo sing medit sapa cah iki? Nek duwe jajan kancane gak diwe pangan dhewe sapa? Ayo, sofer. Mboten ngertos. Dadi nek duwe rasa medhit cah pelit, kuwi padha karo mangan eri, mangan duri. Allahumma sholli ala Muhammad. Enek meneh golongan wong wadon ya wong lanang kuwi senengane mangan daging ning bosok. Golongan mangan tapi sing dipangan daging busuk. Enek daging seger mateng enak tapi senangan mangan daging entah tur busuk. Niku tandane umat Kanjeng Nabi napa mertandane umat Kanjeng Nabi sing seneng nglakoni zina. Apa nan? Umat Kanjeng Nabi nglakoni zina utawa saiki ngumbar aurat ngeler aurate. Cah putri sing remaja iki nek metu omah dijogo aurate. Alifa nek metu teko omah dijogo aurate. Cah putri-putri iki. Ya. Nyapa pertandane ngono kuwi? Nek sampai mbok lakoni ngumbar auratmu ben besok ning neraka padha karo mangan daging busuk. Nyapa mesti terjadi perzinahan mata. Evi nggih Raffi seneng ngono ya. Enggak jare. Lah zina ora kelame zina mata iso zina tangan iso hati-hati Fi. Allahumma sholli ala Muhammad. Enek malih enek wong golongan niku senengane renang. Seneng renang ora sah? Renang, tapi ki renange ning kolam darah. Kolam darah campur nanah. Ayo dibayangke. Niku pertandane napa ya Jibril? Niku umat panjenengan Kanjeng Nabi sing seneng mangan riba. Mangan riba yo mangan bondone bocah yatim. Mangan riba ki apa dhewe? Mangan riba niku apa, Bu? Duit anakan. Duit kok mana? Iso mana gak cah duit? Lah niki kok besok awakmu sugih cah aja sampe nganakno duit kuwi padha karo besok renang ning kolam darah, kolam nanah dibayangke. Masya Allah, ora karo-karo ngoten niku. Langen ning kolam darah campur nanah, padha senengane ngriba mangan duit anakan, yo mangan bondone bocah ya yatim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambah malih sak jangkah oleh neh enek wong kuwi kabetan nggawa kayu. Wis abot ditambahi guling gulung komeng. Angkat kayu neh wis abot tambahi neh tambah guling kolong komeng neh. Niku apa ya Jibril? Niku umat kan panjenengan sing seneng numpuk bondo, numpuk derajat, numpuk pangkate pengen dhuwur nganti lali ibadah, lali salat. Ayo rupane cah sing lanang iki. Besok nek wis sugih kowe oleh jemput gawe, oleh nggayuh donya ning aja lali salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Dadi nyambut gawe, wae ibadah yo
ibadah. Sing terakhir Kanjeng Nabi sadurunge teko dugi Masjidil Aqsa niku sak. Jadi nyambut gawe yang nyambut gawe, wae ibadah yang ibadah. Sing terakhir Kanjeng Nabi sadurunge teko dugi Masjidil Aqsa niku sak langkah. Lah kok ora wong wadon ya wong lanang, ning rata wong wadon niku kukune dawa-dawa. Apa sah? Kukune dawa-dawa nyakari wajahe dhewe. Jajal saiki Naila cepune dawa-dawa nyakari wajahe dhewe. Nah, niku napa ya Jibril? Tandane napa niku? Tandane umate panjenengan niku kata yang setrine Kanjeng Nabi niku tandane umate panjenengan sing seneng gibah, seneng adu-adu, seneng rasan. Sing rasa-rasan iki biasane wong lanang wedok iki. Oh, wong wedok. Lanang wedok sah? Oh, dua-duanya. Oh, biasanya sing lambene cawak sapa ya? Sing lambene cowok sapa ya? Wis rasa-rasan. Aku ora ngomong loh. Inisial R. Rafi. Jadi nek seneng ngomong gibah cah ngrasani kancane adu karo kancane Fahmi. Masuk lanang aja ngrasani kancane, lebih-lebih ngrasani gurune. Ayo sapa iki? Kok seneng ngrasani gurumu cah wis ngajari ilmu agama, ilmu umum, ilmu dunya arep diajari kok rasani repot karo nyakari wajahe dhewe. Yo diriling cah, aja sampai gampang gei gibah rasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu nyampe Masjidil Aqsa, lagi Kanjeng Nabi munggah ning Sidratul Muntaha, munggah langit sab 7. Langit nek pira Adil? Sampai langit nek pira Adil? 7. Wis pernah Adil? Pernah ning langit Sabtu itu? Ayo rungokke. Begitu ke Masjidil Aqsa Palestina niku Kanjeng Nabi salat 2 rakaat. Badhe salat 2 rakaat mendhe munggah Masjidil Aqsa. Ten langit pertama iku kepanggih karo mbahe menungso. Sapa mbahe menungso? Mbah Nabi Adam. Mbah Nabi Adam ku ngesake cah. Mbah Nabi Adam niku nek noleh nengen mesem, tapi nek noleh ngiwa nangis. Apa nan? Wis nan? Mbah Nabi Adam ku nek noleh nengen guyu, nek noleh ngiwa nangis. Niku napa ya Jibril? Mertandakne Mbah Nabi Adam niku nek ndelok anak turune mlebu swarga padha mesem, tapi nek ndelok anak turune mlebu neraka padha nangis. Mbah Adam ngoten niku. Munggah malih langit sab nomor kali ketemu Nabi Yahya karo Nabi Isa. Munggah nena langit nomor 3 ketemu Mbah Nabi Yusuf. Nomor 4 Mbah Nabi Idris. Nomor 5 Mbah Nabi Harun. Nomor 6 Mbah Nabi Musa. Terakhir sab nomor 7 ketemu Nabi Ibrahim, bapak para nabi, para manungsa. Begitu kalau ngasap itu malaikat Jibril gak ngaterno neh. Piye Vano? Malaikat Jibril gak ngaterno Kanjeng Nabi neh. Mergo apa? Wayahe munggah ning Sidratul Muntaha, singgasanae Gusti Allah. Mergo apa? Nek Kanjeng Nabi malaikat Jibril saya mlebu Sidratul Muntaha mesti terbakar, ora kuat. Begitu ngomong ngoten niku Kanjeng Nabi wedi. Ya Jibril, nek panjenengan wae malaikat munggah Sidratul Muntaha kena cahayane Gusti Allah ajur mumbur apa maneh aku menungso. Malaikat Jibril malaikat iki saka dicipta saka apa cah? Saka cahaya, tapi nek cahayane kena cahayane Gusti Allah ajur gak kuat.
malaikat Jibril ngendika, ya Muhammad, jenengan iku tercipta saka cahayane percikane Gusti Allah. Nek kula niki cahaya biasa, nek panjenengan cahayane Gusti tak kuat. Malaikat Jibril ngendika, ya Muhammad, jenengan iku tercipta saka cahayane percikane Gusti Allah. Nek kula niki cahaya biasa, nek panjenengan cahayane Gusti Allah. Nek kula ajur ketemu cahayane Gusti, nek panjenengan boten, mergo jenengan pecahan kos nure Gusti Allah. Begitu akhir Kanjeng Nabi mlebu. Begitu Sidratul Muntaha apa sing dicamno Kanjeng Nabi? Apa cah? Pertama sing dilakukan Kanjeng Nabi apa? Uluk salam. Uluk salam piye? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Dadi nek amu tahiyat akhir ngono kuwi jam kuwi padha karo berdialog omong-omongan karo Gusti Allah, malah sing tenan pas tahiyat akhir. Dilanjut apa Gusti Allah nek nyambut piye? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngucapno salam Gusti Allah ning Kanjeng Nabi. Dilanjutne assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Disalam karo wong sing padha saleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire Kanjeng Nabi nampa perintah salat 5 waktu, salah 50 kali ngono lho, 50 kali. Jadi Gusti Allah niku pertama perintah pertama kawan salat yang pira dan 50 kali. Ping 50 cah salat niku. Iso dibayangno mami fami mi wis sedina suwengi salat ping 50 kuat mi. Sehari semalam 24 jam. Nah sedina 50 jarak setengah jam kudu nglakoni salat. Kuat mi. Mi aja ngguyu ta mi. Setengah jam sholat munggo Kanjeng Nabi ngono. Begitu nampak Kanjeng Nabi saguh nggih Gusti mudhun teko langit ketujuh ketemu Mbah Nabi Musa. Mbah Nabi Ibrahim ditututi Mbah Nabi Musa. Gusti, ya Muhammad ora kuat umatku sing gede-gede peset gak kuat. Akhirnya Kanjeng Nabi pipo sarane Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi sowanane Gusti Allah jaluk keringanan. Mudun 5 jari petang bulo 5. Ketemu Kanjeng Nabi Ibrahim dan Musa, pondok keringannya sampai munggah mudun sampai terakhir sholat 5 waktu. Yo cah, wahyune Gusti Allah wi nek ning dunya disampaikan malaikat Jibril, tapi nek sholat langsung ketemu karo Gusti Allah. Mertandane sholat penting mboten? Iya. Sholat itu penting para Dil, Pak Ketua. Penting. Dil, sholat penting mboten? Mau sholat subuh jam piro? Jam 4 sholat subuh. Mboten iya. Jadi penting kok mboten gitu. Ya Allah. Penting mboten iki piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu wis 5 waktu jane ketemu Mbah Nabi Ibrahim dan Musa pun njaluk keringanan ning Kanjeng Nabi wis izin. Kanjeng Nabi wis liwari njaluk keringanan Gusti Allah. Akhire mudhun ning alam donya disampaikno ning para sahabat. Sahabat. Pertanyaane, sahabat sapa sing pertama kali percaya nek Kanjeng Nabi nglakoni Isra Mi'raj? Sapa cah? Abu Bakar. Mangmul Abu Bakar duwe gelar As-Siddiq. Siddiq artinya apa nae? Siddiq artinya percaya. Pertama sahabat sing percaya kanjeng Islam yaitu Abu Bakar Siddiq. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo dalam mila niki atine Kanjeng Nabi maune susah
begitu Isra Mi'raj dadi bunga. Hikmahnya apa, Cah? Hikmahnya apa kejadian ini? Nek awakmu nandang susah hati, susah pikiran, mongko nglakoni salat. Bu, nek atine susah nglakoni salat. Sing barekne ati susah napa to, Bu? Apa kelingan bojone? Apa kelingan gak duwe duit? Ya bojo sing ndi terusan? Mula nglakoni salat. Allahumma sholli ala Muhammad